warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon kanggih badhe tindak hajinipun Pak Tarmin saha Bu Umi mangke jam 09.00. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi kawidadan kawilujengan, maringi keberkahan karahmatan, maringi kasembadan hasil menapa ingkang dados pandonga panyuwunipun, manfaat faedah bejo mulya donya akhiratipun, ngantos kunduripun pikantuk slamet, pikantuk widodо, pikantuk bejo. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyatuhal 'airu innakum lasariqun. Wa aqbilu 'alaihim madza tafqidun. Ayyatuhal 'airu, he wong-wong sing do air. Ae tegese ya ashabal ibili, he wong sing do nggawa unta. Alati alaiha kang iku tetep ing atase unta. Al ahmalu utawi pira-pira gawan. Innakum sak temene utawi sira kabeh iku lasariquna yakti wong kang padha nyolong, wong kang padha mencuri. Wa hadzal kalamu tawi ikilah kalam omongan innakum la syariqun iku imma ala sabilil istifhami, ana kalane ing atase netepi dalan istifham. Istifham itu kalimat pertanyaan. Jadi lafate istilahnya ayyatuhal 'airu innakum lasarikun niku
Niku ana kalane he wong sing do nggawa unta utawa rombongan unta sing neng dhuwur unta do nggo gawan kuwi ana ta kowe kabeh do nyolong. Nek takon terus ngono kuwi. Ana ta kowe kabeh wong kang padha nyolong? Dadi kalimat pertanyaan. Wa imma ala qasdil ma'aridilan ana kalane ing atase neja madhep, neja bali. Engko nek ana kalane kalimat niku nuduhke neja madhep utawa bali ya unine istilahnya he wong sing utawa he rombongan gawa unta sing ning dhuwure dangga gawan saiki madhepa do baliya. Aja neruske laku ning madhepa do baliya ngono. Urung dituduh nyolong ning kon madhep kon bali sebabe arep dianu, arep dipriksa, digledah. Nah cara dokumen ngono arep diaudit iki. Dokumen kinerja ngono diaudit. Kerjane semene, gaji pokoke semene ning kok bandane omah duwe semono. Kok nek dilumpukke gaji pokok karo bondo kok mbludak bondone iki. Bondo saka ngendi iki ya? Mulane nek sing do ngono-ngono kuwi engko mbludake bondo niku ana semacam bahasa pensucian. Dicuceni. Salah satu bentuke ya tuku apa-apa diatasnamake wong liya. Dirada aman. Nek ditakoni enggak aku sing ndakku tenan ya iki atas namaku ning jebul duwe liya. Nanti ana nanti duwe. Ha sesuk nek lelang golek niku laku ora bener karo Allah diwujudke benda karo Allah diwujudke barang sing dienggo alat nyiksa marang dheweke. Karena wis dadi janjine Allah baik sekondolim riba dan lain sebagainya niku mungkin neng kubur tekane kiamat bakal didadekke bahan siksa. Istilahnya bahasane senjata makan tuan niku mungkin. Seka riba, kedoliman yang ada. Jenengan rasa jengkerut. Kok terus mripate jengkerut. Ora bakal disiksa nganggo bondo iki ora nek wong saiki wis kesiksa kok. Lerang ndek apa-apa kuwi wis kesiksa dadi jenengan ora bakal disiksa nggo bondone ora tau ana bondo iki. Wong Setu sore bayaran malam Senin los. Sing go ceksa ya apa? Nek Senin esuk kae delok jenengan tengok nang jrendalan aspalan kuwi ra akeh sing raine ora padhang. Kae menjalani siksa. Ning Mahaman sesuk ora ana hisab, ora ana siksa. Sing dole golek dolim, le golek nganiaya, le golek ngapusi. Wong kok le wani-wanine malah arep gawe undang-undang sing kelangan KTP didenda. Iki dhek aturan apa model ngono kuwi? Kelangan didenda itu piye to, Den? Wis ora masuk akal blas iki. Dadi Mendagri iki arep ngumumke wong sing kelangan KTP didenda. Ira-bara digawe gampang le golek apa piye mesakake. Pokoknya sing kelangan KTP segera laporan akan dipermudah mencarinya atau membuatnya dan tanpa pungutan biaya ngono. Berarti apa-apa iki playune nggo rakyat jan malah.
ora mutu blas kelangan je didenda. Nek ngono kuwi jajal, sing goblok sapa jajal? Wong kelangan KTP kok didenda nek donekke nesu. Kok saiki dadi ora cerdas-cerdas pita. Karena ngene piye carane supaya mumpung dadi iki iso golek sabetan-sabetan kuwi. Nek modele ngono wis sombok cah cilik wae. Gedhe-gedhe kok ngono Wirabara iki sing kelangan KTP segera lapor, jangan tidak lapor. Terus akan dibikinkan dengan proses mudah tanpa pungutan biaya ngono piye. Ngono kuwi jan rakyat senenge pol. Wong arep gawe seneng rakyat, makmur rakyat kok malah ngenggek-ngenggek. Ya saiki upamane sugih ngono sekali mati buandane paling ya nggo ngetepi ndase kok gitu. Wah iso kentepan tenan, geping guys men. Karo melet-melet ya diangkat siksane pulih meneh. Wong karo Allah digawe ora mati ning digawe ngrasake lara. Ora digawe mati tapi digawe ngrasake lara. Ana bahasa mati iki mung perpindahan donya ning kubur kuwi mati. Bar kubur membono wis ora ana mati-matian. Wanane mung seneng apa rekoso. Nek sing ngaji iki muga-muga seneng kabeh. Amin ya rabbal alamin. Iya seneng kabeh, kamu sakit sih saiki masalah. Ora ming dingkek-ungkek wae. Muga-muga seneng mulya. Kubure wis taman swarga sesuk jenengan-jenengan iki. Sing lanang-lanang pokoke dikepung widodari. Wah, lah yo sing wedok-wedok pokoke dikepung apa sing dadi kesenengane. Widodara ora tek seneng iki doan. Wis kesel ngrasake widodara ning donya. Ora penak mulya mah dingkek-dingkek rekoso ae. Kowe mandeka mulane. Sik iki ana semacam cek barang. Ana cek barang. Wal makna utawi maknane innakum sak temene utawi sira kabeh iku lasariquna yakti wong kang padha nyolong li Yusufa keduwe Nabi Yusuf min abihi saking bapakne Nabi Yusuf liyakuna supaya ana sapa dheweke utawa lil munadi keduwe wong sing ngumumke wong sing undang-undang ana iku mandu utawa apa iki jenenge ana iku manduhatan ana iku manduhatan keduwe wong sing undang-undang niku istilahnya ya ngresiki nganil kadbi saking kebohongan saking goroh. Terus mburine apa iki? Kalu mongko padha ngucap sapa mburine kalu ikhwatu Yusuf. Kalu mongko padha ngucap tegese sapa ikhwatu Yusufah. Dulur-dulure Nabi Yusuf gandeng kon mandeg terus dulur-dulure Nabi Yusuf melu tindak kabeh pokoke tindak niki terus dulur-dulure do ngomong karena ana makna kowe kabeh iku yekti wong sing nyolong keduwe Sang Raja Yusuf.
saka anu kowe kabeh saka arah bapakne. Lah mak tratap to kowe kabeh kok saka arah bapakne. Iki padha karo ana makna ana sanepa sing kon mandheg rombongan sedulure Nabi Yusuf. Lah terus dulur-dulure do matur, langsung do ngomong. Wa akbalu wa ikbalu ta wakbalu lan padha madhepa sapa sira kabeh. Wakbalu ngalaihim ing atase dheweke dulure Nabi Yusuf. Terus wadya bolone Nabi Yusuf do nggledah jenenge. Marani dulur-dulure Nabi Yusuf niku. Ae tegese wal halu utawi kahanane iku innahum sak temene utawi dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf iku iltafatu padha balik padha noleh utawa padha balik ila jamangatil maliki maring sekelompoke sang ratu dadi al muadzinu kang andar-andar wa ashabihi lan sahabat-sahabate sang ratu. Dulur-dulure Nabi Yusuf terus do balik menuju nenggon security di rombongan satpam rombongan sing ditugasi gledah sing nang kono dikanteni punggawa pimpinan sing ngumumke mau kae sing ngomong sing donggo unta sing nang dhuwur unta ana gawane kuwi do mandheg sik iki sang raja kelangan kowe kudu mandheg sik kira-kira kowe iki nyolong ora iki ya dulur-dulure Nabi Yusuf gandeng merasa ora piye-piye mandheg ya pede ya madhep kok ya mandheg terus do madhep nang gone petugas nggledah kuwi ngomong nganggo alat kae dadi ra iso didelikke alate muni ku anggar templekke titit wah iki ana bom yang ngene iki nek sing ndelikke wong wedono pintere pol. Men aman men digledhahi ra ketemu. Nek wedes pintere pol. Saking pintere iki dit 100.000. Kuwi iki le ndelikke nang jero rambut kene iki ra ana wong ngerti kok. Dicepeti kae, cepet anu kae. Wah ning jero rambut lho cepeti jedet isih jilbaban. Ayo le arek keconangan piye nek ngono kuwi kok ya pinter tenan ya kene. Kayak awake dhewe ra ndek alat titit e. Agar ngecek ora iso. Nang jero rambut wong kene wedok rambuté dawa karo kandel wae dilesepke dilempit loro terus dicepeti wis aman banget. Mengke jajal manggledah nek nang omah. Digledah kira-kira nggon rambut ki ana apa ora dibiak-biak kae. Wah. Mak plendus tumoto. Sakniki wis mangsa modern do ranti tumo. Aman. Gledah wis. Nek wong wedok pinter ndelikke dhuwit tenan. Ning ya ana wong lanang-lanang sing cethil pinter-pinter banget. Ndelikke dhuwit ndak dijaluk sing wedok iya ana. Wong lanang-lanang cethil banget. Gandeng wong wedok sapal nek ndelikke biasane ning kathok sing cekak kae gledahi ra ana, ning sempitan pecis gledahi ra ana. Wah, jebul ning mojah greseke sepatu. Lah sing ngerti sapa? Nang mojah terus dilesepke sepatu. Gek sepatu kuwi ora tau dienggo. Dadi ora ana wong ngerti, wasan didudah butuk pangan renget.
Teng krewek kae. Kuwi siji loro lah ora kabeh, ora mungkin nek iki kabeh wong ogah-ogahe do ora cecekel kok. Kok nek kober-kobere singgah. Wong ko rada selo titik ngono dolan nggone tanggane kae nek iki. Selo titik ngono dolan nggone tanggane. Njaluk mbako. Marane tanggane tengok-tengok terus ndi mbakomu terus ngelinting. Yes. Le dolan kae mung arep njaluk mbako ya kesuk kecut ora udut ya. Kowe dek mben ngaji sawalan ning klepu ae gawane mbako setengah kilo. Klepu Kulon Panggang ana dhuwur parang titis. Jenenge klepu gawane mbako alus wae setengah kilo. Walah takon udut wong do remi kok nggih. Karo anu pokoke nek ngrasa enak alus nggawa duwen. Oh dicomoti kae. Tek saiki sen. Kula iki nek duwe kira-kira ora tek seneng ngono ya ora cetil kok ya mesti tak keke wong. Mesti tak nehke wong. Mesti tak nehke. Apa meneh mbako mesti tak nehke. Harapan kula iki men oleh ijol rokok ngono lho harapan kula. Dadi ngono iki mbako ijole rokok ngono. Kuwi harapane urung netes ming harapan tinggal harapan. Wis ming PHP. Karo gawani pepes nila. Dadi gawani mbako ro pepes nila. Mulane ya mang nyari kae. Le mepes pinter tenan ketoke karo di presto ae di iso empuk. Bumbune mlebu kabeh. Wong wis rada dek mben kok isih neh ya. Ya nek pepes yo mambu, cilike mambu, gedene jamur kok ya. Nek sing pepes kae nang omah sesore kae langsung tek. Tak godah-gaduh mboko siji ae. Tek pokoke. Seneng ora tak keke wong ya. Ameng 5 keke wong. Nah kula nek seneng tak pangan dhewe nek ra seneng tak keke wong. Nek jenengan tak seneng dipangan dhewe ra seneng dinggahke. Dadi wong sesuk ora ngekeki kok ya nek jenengan. Ya meksa isih sak langkah HP aku mbangane sampean. Kembangane sampean rada HP aku. Ben nesu ya ben. Madepa kene Baliya. Ida Baliya. Maza ing apa? Tafkiduna padha anu ndelikke padha ndlesepke sapa sira kabeh. Ae tegese ayu sain utawi ndi suwiji-wiji soa ngesok utawa nyimpen apa sae mingkum saking sira kabeh. Mandheg sik kene sing do tok gawa kuwi. Iki lehmu do ndelikke nendi? Ndeke Sang Raja Yusuf iki lah wujude cangkir lah lehmu ndelikke nendi? Pokoke kene digledah sikik. Kalu mongko padha jawab sapa dulur-dulure Nabi Yusuf ae tegese ashabul maliki utawa padha ngendika sapa ashabul maliki. Wadyabanane sang ratu. Ngendikane nafkidu bakal anu istilahnya bakal gledah sapa kita. Suwa'al maliki
ing pira-pira barange sang ratu saka sa'a dadi suwanga jamak taksir. Ae tegese natlubu bakal goleki sapa kita ina al maliki ing cangkire sang ratu. Aladzikana kang ana sapa sang ratu ana iku yasrabu ngunjuk sapa sang ratu fihi ing dalem iku cangkir. Wabi kailin lan kelawan wabi kailin po yaki wayakilu iki wayakilu lan masrahke sapa sang ratu wakala yakilu utawa naker lah kailun wayakilu lan naker sapa sang ratu. Dadi sik kowe mandheg kita semua bakal goleki utawa nggledah saka barang-barang sing tok gawa ning dhuwur unta kuwi sing digoleki wujude cangkir sing sang ratu kulina ngombe nganggo cangkir niku wong kuwi wis takeran unjukane sang ratu. Wa innama ittakhadha angin pestine lan angin pesine ngalap sapa sang ratu hazal inaa ing ikilah wadah ngalap mikyalan ing takeran li izzati maket krana agunge barang ya kalu kang naker sapa sang ratu bihi kelawan iku barang fi zalikal wakti ing dalem mangkono wektu. Dadi kowe pokoke kudu mandeg tak gledahe. Karena sang ratu ki kelangan cangkir karo kelangan wadah nggo naker. Nek cara desa kelangan gayung. Kelangan cangkir karo kelangan gayung. Utawa kelangan takeran literan kae. Karena di sini sang ratu kulina ngombe nganggo cangkir kuwi uga kulina naker nganggo ukuran takeran kuwi demi agunge oleh netepi masalah takeran-takeran timbangan ben ora tumiba nenggon istilahnya mendolimi orang ngurangi takeran. Nek bakul ben ora tumiba nenggon hukum riba. Karena wong sing wani ngurangi takeran timbangan iki engko nek bakul kae arep oleh badhe akeh tetep haram karena dihukumi riba. Wailul lil mutaffifin alladzina idzak talu 'alan nasi yaktafun wa idza kaluhum ngono kae. Awaznuhum apa sak teruse wong ora tak apal. Sing jelas wailul lil mutaffifin kae dalile ngurangi takeran ngurangi timbangan ancamane wailun cilaka mencit neraka wel karena itu mlebu nang kon kungkungan dosa gedhe jenenge riba sing do ngurangi takeran iku nek nggo wong liya dikurangi nek dheweke tuku njaluk imbuh wis kuwi. Nek tuku njaluk imbuh nek ngedoli nyuda. Kuwi wong sing cilaka ngenten niku karena mlebu nang hukum riba, dosa gedhe ora ketara kuwi ning dosa gedhe isih sejajar karo ribah ngrasani wong, isih sejajar karo dosane wong sing mendem, isih sejajar karo dosane wong sing zina, ngono kuwi ngurangi takeran, ngrasani dan lain sebagainya. Ana 10 dosa besar kan salah satunya ngrasani wong ya sejajar karo mendem karo zina karo mateni wong sejajar berat pertanggungjawabane. Kamangka jenengan ki jan nek nggon zina ora ning ngrasani mbak dina wae. Dadi aja gaya luwih parah kita jenengan ki malah. Gara-gara dosa ngrasani kuwi jan luwih parah. Oh ngaji glenak-glenik kuwi ya ngrasani, Ci.
Kuwi posisi ngaji apa meneh ora ngaji. Glenak-glenik wangun kae. Sing dirasani ya sanding-sandinge kuwi. Do dirasani. Wong sing sok mbantahi kuwi do dirasani kok. Do dirasani. Pokoke piye-piye dirasani. Teko tenguk turu ya dirasani. Sing teko selalu nggo pacitan ya dirasani. Wong kok ora kuat kaliren angger mangkat kok mesti nggo pangan. Padahal dhek keduman ya mangan. Antik tenan ya njaluk ya keduman ya mangan ning ya ngrasani sing kedumi. Kuwi ge akhlak apa? Akhlak kok kaya ngono. Isih melu mangan ning isih ngrasani sing ngekeki barang ngaten. Sarwa ora bener wis, sarwa. Karena ternyata memang seruan-seruan Allah sing rada dikeraske itu terjadi sering ning tengah warga masyarakat. Mula diseru kanthi keras kaya ngurangi takeran kuwi seruane keras sekali wailul lil mutaffifin kaya ghibah ngrasani kuwi seruane keras sekali wailul likulli humazatil lumazah. Karena ini terjadi untuk umum, lanang wedok kabeh enting do nglakoni. Nek nggon sing mendem ngono arang-arang, arang nek nggon Quran ngono rada keras sithik ngono seruane arang banget nek nggon mendem iki. Wis siji loro karena ora semua orang seneng mendem tur ora mampu mendem, tidak semua orang. Beda nek ngrasani semua orang mampu. Nek ngrasani wis kabeh mampu, ora ana tulisane kae fasih. Kaya wong apalan Quran kae. Fasih banget. Nek mendem barang ngeten niku arang, nek nggon seruan Quran jarang sekali bahas. Mateni jarang sekali bahas, zina jarang sekali bahas. Sing pendak dina do nglakoni itu seruane Quran keras-keras. Rada akeh. Ning kita saking kulinane to menjalani hidup sing model ngono kuwi kan kulina. Dadi dosa gedhe kaya ora dosa, malah ngunekke wong sing ratek dosa. Dadi jenengan ki nglumpukke dosa gedhe sing dienggo bahan wong liya sing rapati dosa. Ayo kuwi wong do ora ngerti kahanan nek muni do waton kuwi. Kula iki tau domongi kanca. Nggih. Donekke Pak kowe. Donekke piye? Oke ayo gonta ganti wedokan. Aku donekke ngono kuwi. Aku muni ngono ya, ya berarti sip wangi ya. Kok tak ngilo aku iki bagus apa ora. Kok iso gonta ganti wedokan iki kudune ya modale ya bagus apa piye ngono. Nek ngantek ana wong ngomong, ana tenan Pak, mana sing ngomong iki ketoke ngaji gone jenengan kok ana. Tidak kepiye iki wah. Dadi jebul sing ngomong iki mah ngaji rene. Wah, lha iki terus piye? Ming kaya ibu-ibu mau. Melu mangan ning ngonekke sing ngekeki wis nek ngono ya wis. Ora tak cek. Ora sida tak cek lah ngaji. Ndak aku ngerti aku. Nek ra tak cek ra aku ora ngerti dadi los. Wes. Embo sing endi Mas Abodo wis ben ning wong mune kok. Oh, duco wae. Dasare meri le aku rada laris kok ya. Ya meri le rada laris kok ya lho. Jam piro iki? Wis sawan jebule. Wis iki we. Wis iki we, mula dadi wong iki ya seruan iki sing nyambut gawe bakul aja ngurangi takeran itu dosa gede karena riba. Sing kulino srawung dulure akeh rasa kokan nyacat, rasa kokan ngrasani wong ku ya dosane gedhe.
Aturan umur iki pokoke dienggo nyalangi ngamal saleh sing sak oke-okehe, ya engko dadi kawula sing pikantuk penguripan mulya. Mulya ning kubure sak banjure nek ning kene wae ketoke wis angel kaya jenengan wis ora iso mulya ya ming ngono kuwi. Wis engko wae kubur tekan membanane. Muga-muga diparingi nugraha ati sing sabar, ati sing ikhlas, mempengamal sing ling ngamal niku nyata-nyata sesuai karo dawuh lan ilmu manfaat faedah dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.